Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madza ujibtum. Qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah. Ar-rusula ing pira-pira rasul, pira-pira utusan. Dua tejamur rasul iku yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Ketika para rasul dikumpulkan, fayaqulu mongko ngendikan sapa apa? Ngendikan lahum maring rasul. Ngendikan sing di depan umum. Tujuane taubihan krana melehno, krana mencemooh di kaumihi maring kaum rasul. Jadi wonten dialek terbuka dan ketara nak kaum iku keliru. Napa sing didhawuhna maza ujibtum? Maza ing apa? Ujibtum den jawabi atau den tanggapi sira kabeh. Kowe zaman dakwah itu diperlakukan kayak apa? Ini maza napa? Ujibtum. Ayat lagi dikse perkara ujibtum kang den jawabi sira kabeh di kamar. Ketika kamu dakwah itu ditanggapi kayak apa? Kina jautum nalikane ajak-ajak sira kabeh. Ajak-ajak ila tauhid maring tauhid. Utawa maring syariat. Ila tauhid maring tauhid. Qalu padha matur sapa rasul la ilma lana. Ora ana ilmu ku mujud lana kedhe kita bidalika kelan mengkono-kono jawaban utawa bidalika kelan mengkono-mengkono jawab umat iki. La ilma ora ana pengetahuan kumujud lana kedhe kita bidalika kelan mengkono-mengkono jawab napa umat iki utawi kaum iki. Inna kasak temene panjenengan antawe panjenengan iku Allahul ghuyub. Iku zat sing pirsa pira-pira alam gaib. Matriksi perkara goba kang gaib apa ma'anil ibadi saking kawula. Wa dzaba anhum ilmuhu li syiddati hauli yaumil qiyamah. Wadhabalan dadi ilang anhum saking rusul apa ilmuhu apa mengetahui jawaban atau mengetahui malhoba. Di para rasul ditakoki nganti ra iso jawab mergo lisit dadi haul yaumil kiamah krana bangete dahsate dina kiamat. Lisit dadi haul yaumil kiamah krana bangete dahsate dina kiamat. Wa fazaihim lan kagete kaget utawa napa kaget. Cuma jadi namung kono nyekseni sapa rusul ala umam iki ngatasi pira-pira umat rasul. Lama ya kununa semangsane tenang. Maksudnya itu jawab malih semangsane wis tenang sapa rusul. Kula baleni. Yauma yasma'u ing dalem dinani ngumpulna sapa Allah ar-rusul ing pira-pira rasul. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah maza ujibtum maza ing apa ujibtum den tanggapi sira kabeh. Kalau padha matur sapa rusul la ilma lana. La ilma lana ora ana pengetahuan wujud, ora ana kepastian ilmu, maksudnya boten enten nggih prediksi sing mesti bener, ora ana pengetahuan wujud ana kedhe kita. Inna kasane panjenengan antawe panjenengan iku alamul ghuyub, iku zat sing paling pirsa hal-hal sing kok. Kalau terangno kita-kita. Terus Rasul saat di dunia itu secara lahir jelas-jelas tahu bahwa mereka diciptakan. Jadi semua Rasul itu menangi dakwah, menangi diperlakukan secara kados Nabi Zakaria mati dibunuh, Nabi Yahya mati napa? Dibunuh. Bahkan sebagian mereka diusir. Nabi Muhammad Jabak ngalami diusir saking kampung halaman, saking Mekah diusir ngapes hijrah teng Habasah ulah Habasah Saniyah terakhir hijrah rodok mapan teng Medina. Artinya para rasul itu benar-benar tahu ya, saat di dunia itu ditanggapi secara apa? Tidak adil, secara tidak benar. Tapi ketika jengben dino kiamat,
Iku Rasul ketika dibangun Allah, kowe zaman ning donya diperlakukan kayak apa oleh umatmu? Jawabnya ini la ilma Allah. Cara pondok ini jawaban paling aman wallahu a'lam. Niku cara wong kritis, cara wong sing sok ilmiah itu terus gak ilmiah. Tugale alif lam mim ditafsiri Allahu a'lam bi muradi napa? Tidak. Mbah, itu kemalasan berpikir. Mereka ora wani napa? Tapi sampean tak ceritani. Inti dari ilmu nak ngadepi pangeran paling aman. Ini mergo gak ngadepi padha menusane ya. Padha menusane iki gampang. Muni ra iso malah ketok padha bentone, ngadepi padha bentone kaya ngaku bento. Padha napa? Urusane ngadepi sinten? Pangeran. Kalau tak cerita ya. Klimak ilmu tertinggi ini nggih ngaku ra roh. Karena pernah satu analisa dipakai di depan Allah keliru-keliru. Ini ku kasusnya malaikat. Jadi Rasul belajar ke kasusnya malaikat, nah analisa ilmiah ngarepe pangeran ana gunane kabeh. Mergo ngadepi sinten? Pangeran. Iki ra ngadepi menungso, ngadepi pangeran sing alamul apa? Ghaib. Ini ku zaman Allah ngendikan teng malaikat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya akan menciptakan satu khalifah di bumi. Jadi saya nanti di bumi punya perwakilan, kata Allah. Iku malaikat respon pertama seperti atas alufiha mayyusisu fiha wa yasikut bima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad. Masa ya Allah, engkau akan mengangkat khalifah yang punya reputasi buruk. Ini ku manusia di tradisi duwe reputasi buruk. Ini ku senengane napa? Yusisu fiha wa yasikut bima. Suka mengalirkan darah. Ini mulai zaman Adam generasi pertama Qabil Habil saling bunuh. Sampai saat ini dari generasi modern, periode modern, demokratis liberal tetap neng budi-budi, teng Irak teng budi-budi saling apa? Bunuh. Ini zaman urung maju sampai maju pancet ae manusia terus ikut di mana era paling modern, paling apa saja saling bunuh. Bahkan saling bunuh bisa atas nama kebenaran. Beda Sunni Syiah saling apa? Bunuh. Kita toreko bisa saling menghalalkan darah dan sebagainya. Jadi manusia itu sangat punya reputasi buruk. Niku mayit situ dia harus ikut malaikat. Wanah nurusab bihu bihamdika nukot. Foto-foto dari khalifah layak pulau. Mereka nusab bihu bihamdika nukot. Foto kita sering mau cetak. Itu aneh pengiran jawab. Ini alam wa ta'lam. Kowe roh apa? Dari pengiran apa? Kowe roh apa? Apa? Nah itu ternyata benar. Ketika potensi malaikat itu hanya satu, yaitu tidak bisa berpikir kayak robot. Dengan dinamika dunia yang kayak ini, itu memang tidak mungkin dipimpin malaikat. Apa yang lebih tahu kelayakan manusia sebagai khalifatullah napa? Fil ardi. Sebab niku ketika malaikat dites, ya Adam, ambihum bi asma'ihim. Jadi secara ilmiah dan intelektual tes. Ya tradisi nopo fit and proper test mulai riyen. Adam paham, dites kelayakan. Ternyata malaikat ra iso Adam nopo? Tapi meskipun Adam sakit tetap aja anak turunnya yang melakukan kerusakan. Jadi alim, intelek, kiai, profesor, dokter gak jamin soleh. Mulai di sini roh itu ora ono jaminan mbek napa? Soleh. Ya ini salah ya akeh, dokter profesor salah ya napa? Akeh. Wong awam itu akeh. Waduh ora ono jaminan. Karena apa? Gini kula bolak-balik matur iki. Dalam teori sufi, ilmune manusa itu level kedua semua. Tidak ada level ilmune manusa level pertama. Ilmune manusa itu level kedua. Misalnya begini, makanya Allah jawab malaikat. Kowe kok nyalahno manusa perkara gak layak mimpin hanya karena manusia direputasi yuksidu dia sikut. Iku cerita iki mbok bener ora, tapi teng tafsir bener wonten. Anggap mawon bener. Dari malaikat niku kowe ora rasane dadi manusia. Manusia duwe yuksidu dia tergoda perempuan wong wedok iku mergo tergoda nyentak kaya nafsu. Lah kira ora rasane duwe nafsu. Mboten Gusti, jajal ampun kula di nafsu tetep taat. Mergo klaime malaikat dekne wong paling itu. Mulane tengene Quran ana malaikat kasih. Niku kalim, niku harus marut. Niku dianggap malaikat napa? Kasih. Buar. Nggih. Manusa niku ngenteni zina paling banter umur 17 tahun. Misale teng kota 12 tahun. Nak malaikat itu mboten. Satu hari dikei nafsu langsung selingkuh.
Iku bareng dijajal tenan malaikat sing DR sok suci iku diturunno ning bumi nggawa nafsu. Delalah turun pertama rong wedok adus langsung selingkuh. Lah iya. Kowe lagi tak kei nafsu sedina geger ngono. Manusa tak kei tahunan cek kuat apa? Ngempet. Artinya apa? Ilmu manusia itu level kedua. Jadi kira korupsi mergo ra jabat, ra rasane jabat. Jabat ngajake. Kowe nganti ra ngajakno proposal tak perkara roh rapati mandi. Jajal ki kenal bupati, tak kenal jaringane. Artinya ilmu mesti level kedua. Sebab itu dalam teori sufi, itu ilmu itu dibunuh mulai level pertama. Ilmu yang salah, perangkat yang salah dibunuh mulai pertama. Misalnya ngeten. Wong itu sahabat siji sebab eksternal, dia sakit kita sahabat. Tapi ada sebab sing internal, iku mergo kowe warak, kowe mangan wedhus, mbok kowe warak. Sebab itu karena kamu warak dan melihat yang cantik, kamu sahabat. Sebab itu ilmu sufi dimulai ke pertama. Kalau kamu ingin melawan sabab syahwat, lawan sebabnya, yaitu harus bijuk. Jadi itu dengan utang kamu. Tetapi manusia kepinginnya itu karpe itu dipek menangi diun soleh-soleh, ya warak, tapi selamat. Akhirnya penentangan malane kangelan. Apa mana? Mangane alami. Mangan sesuatu yang mari birahi alami, tapi tetap kepengen selamat kan juga kangelan. Bisa beralina. Sebab itu cara sufi dimulai mangane ingkang sithik. Terus ngedoi delok. Mergo delok sebab selingkuh pertama tetap delok dadi mangan dikurangi, deloke ora dilalatan. Terus frekuensi pertemanan dikodril hajar. Tapi manusia kepinginnya kan tahu-tahu tidak di sini. Jadi materi perangkat-perangkat ini tidak dari minal awal, tidak dari nama pertama. Lah malaikat cara pandang juga gitu. Roy manusia itu sahabat, tapi kan dimulai mergo manusia doyan mangan. Lah kira mangan ya malaikat. Orang kudu malaikat kira mangan 3 dina gak ditaruh. Nah, artinya apa? Malaikat salah juga dalam ilmu pangeran. Cara pangeran malaikat dikilani bento malaikat itu. Mana pangeran ini alam malah tak? Itu roh apa? Enggak ada sahabat itu ana salusu. Ya iku bener amangan. Jadi levelnya pancen ngene ku ana level-level. Paham nggih? Amalane Rasul pengalaman kok kasusnya malaikat, ini jawab sing aman lah ilmawan aku sing ngertos. Aman. Mergo ngadepi sinten? Ngadepi wong zat sing alam luhur pokok jawab lah. Paham ya? Mulanya dalam kitab-kitab sufi, kados menjadi Syarah Ihya. Ketika ini cerita kewalian, ketika ya intinya ayat pengiran normalnya kan betul dijawab. Nggih, sebab itu Rasul jawab la ilma napa? La. Jadi terus aman terus. Nafsiri wong jawani. Wong nak raine ngene berarti sumpah, nak raine ngene lagi. Tapi ngadep pengiran. Alif lam mim ya aman Allah alamu biurati kita. Iku sing ngendikan pengiran. Yasin sing ngendikan pengiran ben aman ya Allah alamu biurati napa? Dan sebab itu dalam cerita kewalian dengan kitab-kitab Ihya. Ketika Kanjeng Nabi di dalam alam roh, Rasulullah itu tahu bujangnya tempat ketemu Rasul. Ulama umati ka Rasuli Bani Nabi Israil. Ulama itu ngalimi setingkat Rasul Bani Nabi Israil. Musa protes gak itu. Kaiso ulama setingkat apa? Rasul. Tak pinter-pinter ulama orang iso nandingi sinten? Rasul. Dalam cerita-cerita itu ini cara Ihya mengirik banyak lah cerita di kitab-kitab. Kanjeng Nabi ini alam roh cerita alam roh. Kanjeng Nabi terus manggil Imam Ghazali. Iki lho ulama itu sing ilmune setingkat Rasul. Nabi Musa dites wah kok. Tenang, iya dites. Jenenge sapa? Anak Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi Asa. Ini jawab panjang. Anak Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi Asa. Nabi Musa takut protes. Takut itu jenenge jawabnya kedawan. Mergo jawabnya nganti 6. Jawab Imam Ghazali enak. Nah, aku lo ngadepi manusia tak jawab sih lah. Jenengan mbek pangeran mbok terang. Iku ketika Nabi Musa takoki pangeran wa matil ka biyamini kaya
Musa. Sing ning tangan tengen apa Musa? Qala hiya asoya. Atawa ka waliha wa ausubiya ala gonami waliyafiha ma'arifun apa? Niki tekan kula Gus. Tanggo dire wedhus, tanggo gede buah. Waliyafiha ma'arifun apa? Dan banyak keperluan lain. Aku nengarke pengiran mujado. Artinya itu dianggap satu kesalahan. Mau nengarke pengiran kok dianggap kedah. Akhirnya Musa ya, jadi pinter tenan, matang. Mestinya menormali Musa ketika wa matil kabiya minika Musa ya jawab standar ya toh. Ning arepe zat sing jelas ya alam musira wa apa mesti jawab kedah. Paham ya? Sebab itu dalam teori-teori sufi sampai maca tentang hikam tentang isya, mboten enten donga sing tambah do tambah raman. Kamu ya di sana ada kecenderungan menjelaskan tuh Tuhan. Pak mantap orang tuh. Agak apa? Lagi kalau ini kan cerita zaman Nabi Ibrahim dobong ning geni terus ditakoki malaikat Jibril. Ibrahim ke dobong ning geni keadaan ngene iki nak buta apa tak tulung. Jawab Ibrahim itu ama ilaika fala. Nak ning kowe aku ragu. Ora maksudku kowe ngomong tak sampe nang pangeran. Jawab Ibrahim sih hasbi min soali ilmuhu biha. Alhamdulillah, soal sampai nonton pangeran, harus kalimat gue pangeran ya ter. Sebab itu nak pun makom mukarrabin, mana ada terima menuso dunia duit. Jibril jaga hijab. Kita aman, Jibril jaga berapa? Adam kan kok Jibril duit hijab, proposal hijab, moro tua. Tak ngamen. Jadi cerita la ilmalana itu jawaban yang paling ilmiah, tapi karena kita sudah di era kritis, di era model kampus, model studi, model apa, ketika kita muni Allahu a'lam bi dzalik dari kemalasan berpikir. Nah, tapi berdoa ketika mereka menafsirkan ini spekulasi gitu. Kan kata tuh, ulama-ulama saat ini dengan nafsir yakin ini singkatan semuanya ibalisan, alif lam mim apa? Itu kan spekulasi. Nggak mesti bener, nggak aman. Wah, orang mesti bener, nggak apa? Nah, Allah alam kurang budaya kan aman. Ya mesti bener ya, mau anak sini. Orang melok-melok, corong Jawa bareng anak kasus jawabnya buatan apa? Jadi kalau mau ceritanya ya, jadi pernah Allah nanya malaikat kok tahu nyatanya salah. Ini mergo malaikat ngertinya menungso tukang nafsu, tukang birahi kok mimpi. Padahal Allah perso lagi radhi birahi, ra korupsi mergo raja. Berarti radhi birahi mergo ramah. Nah, jadi kabeh ora asal usul. Ora usah malaikat. Madun nak kelaparan seminggu ra sabar. Ora usah takwa Allah wong kelaparan ora apa? Daerah-daerah sing kemiskinan sing miskine wong do kelaparan agak ana kasus pemerkosaan. Tapi wong sing waras takwa Allah kadang gawe. Ya ada wong iso ngaji, tapi karena ya itu tadi tetap mangan, tetap waras, tetap riskan. Ada orang iso ngaji kelaparan, ini orang ngarah selingkuh untuk kelaparan. Nah malaikat berarti mau kelaparan, jangan orang mangan. Jadi nak ngono amale malaikat itu ora krana mental takwa nih, banyak dia ini didesain orang mah. Akhirnya rasa. Nah, itu ada satu kelebihan yang kudu diakoni. Mulane pengiran atau Bani Adam dari sahabat tapi kerpe tetap takwa. Itu semari pengiran biji mah. Bani Adam ku tetap di sahabat tapi kerpe tetap aman. Mulane ketika Sayyidina Umar ditanya, "Ya Umar, ketika selingkuh seneng wong wedok kasus go teng Arab sami teng Indonesia kasus harta tahta apa? Wanita." Ketika Umar ditanya, "Apa engkau ya Umar ingin menghilangkan sama sekali birahi atau nafsu penjenengan selamat saking godaan wedok?" Gak, aku tetap pilih nafsu tapi selamat. Mergo ngempet itu prestasi. Karena selamat tanpa ngempet itu kan agak tunggal. Kalau kowe ra korupsi mergo ra jabat, akeh tunggal. Tunggale. Kowe ra zina nyerano sing tertarik. Yo akeh tunggale, hale maya. Iku gak prestasi. Orang ora takwa nek ana sing gelem ora selingkuh. Jadi negara di prestasi itu meninggalkan maksiat karena Allah
Salah lah kita kan orang yang joro maksiat berdoa ketemu. Masalahnya, lah itu yang malaikat gak dong itu. Paham ya? Malaikat buatan pak? Buatan pak. Makanya Allah ketika malaikat kok tahu atas alufiha mayit fiha wasikut. Ketika malaikat gurui Allah jawab seperti ini alau malah salam kowe ora apa. Paham? Ini masalah-masalah kula terangno kenapa Rasul sing zaman ning donya menangi digorohno menangi didustakan juga menangi bila harusnya kan bisa lapor toh karena Rasul pun bisa menyaksikan tapi tetap jawab la ilma apa? Paham? Nah, sebenarnya hisab yang ngono tuh, tua kali pengiran. Kita apa tuh lain? Aman. Oh, mulai lahir mana? Aman deh. Paham ya? Jadi gua asal usulnya kenapa lahir malana itu jadi jawaban yang sangat apa? Ilmiah. Iskola wa ya Isa bin Maryam. Iskola, uskur nutul sira Muhammad iskola. Ing dalem nalikane dawuh sapa Allah ya Isa bin Maryam, he Isa bin Maryam. Uskur ngiling ana sira utawa ilinga sira nikmate ing nikmat ingsun alika ing atase sira wa ala walidatika lan ing atase ibu ira. Uskur hati sing nyukuri sira ha ing walidatika. It ajatu kanalikane ngwasno ingsun ka ing sira, kowe itu kate sing ngwasno ingsun ka ing sira siru kudus lan roh kudus. Ya, nah, Jibril latih Jibril. Tukal limun nasa fil mahdi wa kala. Kowe iku duwe nikmat tukal limun, iso ngomongi sira isa ana sak manusa, halun minal kaf. Dawuh tukal limu iku dadi hal minal kaf sanging kaf. Di ajat tuka ing dalem lafaz ajat tuka. Fil mahdi kowe iso ngomong ing dalem gendongan zaman cilik. Tiflan. Tegese ing dalem masa cilik, wa kala lan ing dalem masa tuwa. Padahal Nabi Isa atau tuwa. Jadi Nabi Isa zaman ing dhewe ora sempat nganti napa. Tapi Allah kok ngendikan Isa itu di kemampuan dialek mulai cilik sampai tua. Lah wakahlan iku yufidu maidai apa dawuh wakahlan. Kok Isa ora sampai tua. Maidai nujulahu ing turune Isa kebiasaan dalam sedurunge dina kiamat. Li anna krana sak temne Isa rufiat den angkat sapa Isa qoblal kuhulah turune itu. Berarti omongane Isa kemampuan dialek Isa wakahlan urung wujud. Kalau baleni malih Isa itu faktane iku mboten enten sederenge tuwa. Tapi ngendikane Allah kok fil mahdi napa? Lah iku nunjukno Nabi Isa sampeyan yufidu nuzulahu qabla. Nah, karena nanti ada kelahiran Isa babak kedua. Sing di babak kedua itu Isa sempat kalah, sempat tuwa. Iku jenenge yufidu nuzulahu qabla. Nah. Paham kula baleni malih. Faktane Isa niku kabundut derenge tuwa. Berarti Isa gak sempat wakah. Lah kok Allah dawuh wakah lah itu nunjukno nak Isa nanti di seri kedua ini niku hati-hati soal kan kata tuh. Jadi kurbasa yang dilu Isa kurbasa ya fayak virus salib baik dulu kan hindir waidul jizah. Jadi nanti Isa itu turun kurbasa. Ya, mengenai kalau bolak-balik matur. Dalam semua tradisi agama Semitik itu agama itu mirip-mirip. Yahudi, Nasrani itu mirip. Sebab itu Quran lah yang musaddiqal lima bayna yadayhi minat Taurat wal Injil. Semua kitab suci itu mirip-mirip. Kemudian ketika ada kebencian, ada perlawanan saling bunuh, ini pun mesti menyangkut riya. Ini mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat gitu. Ya mulane Quran lah berunsurno kebencian, kekafiran, kemunafikan mesti hasadam min indi anfusihim bimba bima tabayana. Jadi kalau asal perlawanan mesti krono hasad. Paham? Mesti krono hasad. Misalnya tema-tema tentang Mesias, bahwa Isa itu nanti turun kurbasa. Ayo orang Kristen dong Islam ya kok. Mirip-mirip. Tentang anane kiamat Islam Kristen Yahudi bodoh-bodoh percaya kitab, bodoh-bodoh percaya apa? Ya. Sebab itu Quran biasa nerangno sejadah innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wal majusa wal ladzina asyraku. Seiman, cek musyrik, cek majusi, cek nasrani, man amanah minhum bil itu biasa. Karena dalam banyak hal ya kadang sama. Bahkan di juz 6 itu wala tajidan aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu napa inna nasara. Dalam banyak hal juga sama. Tapi kemudian memang ada periode tahrif. Nah, tahrif itu rata-rata ya karena riasa. Lah tahrif itu sing mulai riasa.
Ya perubahan-perubahan kitab itu faktor riasa. Jadi ketika Islam riyen berkiblat ning Baitul Maqdis, niku wong Yahudi gak tersinggung, mergo dianggap Islam agama cilik, agama anyar cilik. Wes ngono kiblate padha, berarti kan dianggap anak buah. Jadi gak dianggap roh. Mulane zaman Nabi pindah ke Madinah kok kiblate madhep Baitul Maqdis dalam jangka 16 bulan. Orang Yahudi tidak ada reaksi apa-apa. Kok apik saiki, gaya agama anyar mirip aku. Mulane ning tare-tare wong Yahudi pertama teko sono mbek Nabi Muhammad. Mergo dianggap agama anyar anut. Kan bangga wong dino kan bang. Paham ya? Bale ono kiai, ono pegawai PNS. Nanggani anyar kok gelem sarungan. Oh santri. Wong dino mesti seneng ora kiai ra Yahudi ra Nasrani. Oh itu sampai santri. Padahal sarungane perkara ketelan celananan. Tapi wong aja. Lah Yahudi ki ngoten iki. Sarungan iki, Mas. Bangsa ngoten Nabi madhep teng kiblat, teng terus perkara saya pun sudah umuran Nabi mawal lalu angkit lagi mulai kanu nopo. Terus mulai perkara. Nabi Muhammad mulai perkara mbek wong Nasrani iki perkarane biasa. Jadi Nabi Muhammad itu kan tahu ketika pada puncak karir Isa dikuduskan sampai dianggap pangeran atau anak tuh. Lah berhubung trauma Isa dianggap anak pangeran, Nabi Muhammad ajane dia kepengen ngelem Isa juga pengen ngomong Nabi. Bagaimanapun Nabi Isa nopo. Tapi setiap kali ngendikan Isa muni Abdul. Lalu tersinggung Nasrani. Wong hebat sing ngono terima darane napa? Abdul. Abdul artinya budak atau kau. Tersinggung. Iku hal itu. Kiai Mustafa bilang Abdul tersinggung. Abdul. Terima darane napa? Kau. Darane Isa tanggung hebat kan kena. Wong Nabi terima darane misalnya sampai orang ulama gede atau ulama cilik jadi langgar atau wong dosen atau dokter itu abdun tersinggung. Abdun tahu loh ya. Paham ya? Innamal masihu Isa bin Maryam Rasulullah wa kalimatuh tersinggung. Lah karena tradisi perlawanan terhadap kemusyrikan ini malah Nabi Muhammad terus duwe tradisi panggilan tertinggi ku abdun. Sampai nak benar maknane Quran Pak. Niki ilmu tafsir gitu. Paham ya? Dengan penyebutan Abdun otomatis nafiun li uluhiyati Isa. Jadi penyebutan Abdun adalah penyebutan tertinggi karena dengan penyebutan Abdun ini artinya Abdullah kaulane Allah yang otomatis menunjuk gak mungkin Isa itu pangeran, gak mungkin manusia pangeran wong trimo Abdullah, trimo Dengan demikian kata Abdun kata yang paling dicintai Allah. Dalam semua Quran kata Abdun menjadi tertinggi. Mergo satu kata sing langsung menunjukkan nafiyul uluhiyah li ghairillah iku satu kata sing menunjuk ora mungkin liyane Allah kok dadi pengen. Paham? Sebab itu Allah ten Nabi Muhammad sing dari Sayyidul Awalin wal Akhirin, nabi terbaik. Iku tetap istilah subhanallazi asra bi abdihi. Ahlul jannah ketika dakhalu al jannah istilah pangeran fatquli fi ibadi lagi watquli jannah. Sebab itu sampai nak ngaji-ngaji tasawuf sing jadi kebanggaan lazim al-ubudiyah al-abdiyah. Mbok kowe ku mental kawula, mental ubudiyah. Sing kemawula. Ojo sok ita itu mentokno kowe pengen. Tapi kemudian ada satu periode saiki wong bento kabeh. Dipanggil syekh tenan. Panggil kiai seneng aja ini hebat takdir. Lha nabi mu ning Quran iki subhanallah di asra. Ya. Dan sampai tak kono kiai tafsir dia enak mana ini aro'aital ladzi yanha abdan idza sholat ini abdan itu. Nabi Muhammad atau budak bilang. Nabi Muhammad ya. Paham ya? Jadi Nabi Muhammad itu saking lawannya terhadap uluhiyah Isa. Jadi Nabi Muhammad itu lahir setelah periode Isa. Gamane Nabi Muhammad jadi rasul sakwise periode di mana periode itu wong wis terjadi kemusyrikan. Iku nganggep Isa ibnu Allah utawa Isa ainu Allah. Sebab itu Nabi melawan besar-besaran, dimulai dari kampanye tauhid sampai kampanye kata-kata. Ini kata-kata tertinggi malah apa? Abdul. Lah Nabi Isa dan Nabi Muhammad darane Abdul, Nasrani gak terima. Wong hebate ngono terima darane Abdul. Tapi Nabi kan suwen, darane awake dhewe dan Abdul. Akhirnya subhanallazi asra bi abdihi abdan idza sholat. Fatquli fi ibadi wa tquli jannah.
Kowe ben roh karepe. Nah kowe mbok waca-waca ora roh karepe dan Abdul Ibrahim. Ora roh asal usule nek kata-kata itu bener-bener sakral ana sejarah. Paham? Karena untuk melawan Trinita. Jadi ngerasa kawula itu yang terbaik. Sebab itu cara tasawuf kun muradan wala takun muridan. Masalah sekali kowe muridan kowe pangeran ae. Kok dia karep koyo sing nentokno donya wae. Kowe cuma manusa ya kun muradan wala takun. Ini kan dari bentuk abdia. Kalau kamu merasa hamba, ya harus merasa diperlakukan hamba. Yaitu kowe gak bisa nentokno alam semesta. Mulane nek tenggene kitab-kitab tasawuf al-akhir idza asbaha nazara kaifa fa'ala wa bihi. Wal ghafil idza asbaha nazara kaifa af'alu. Jadi wong sing waras, sing diakal. Iku nak tangi turu mikir, mbok iki Allah ngekek aku apa? Utawa mayaf allahu bi. Allah akan memperlakukan saya kayak apa? Artinya yang hadir pertama itu Allah. Tapi wal ghafil orang yang lupa ketika tangi turu, mbok iki apa pewo aku. Kaya dekne wong penting. Sebab itu terus kata Abdul menduduki posisi tertinggi. Mergo Nabi Muhammad kampanye besar-besaran untuk melawan tuduhan atau sangkaan nak Isa ini sinten pengen. Paham ya? Jadi itu sebatas Isa. Jadi, lah Isa syariat Isa terlalu bersih dilawan oleh Nabi Muhammad itu penting. Ben Mustafa roh. Jadi khusuk ora oleh. Mergo khusuk dadekno mitos, dadekno kul. Isa itu kecelakaan. Dekne dadi nabi kapian. Selingkuh gak tahu muli kapian. Prestasinya terlalu nopo? Kapi. Wes kapian mukjizate terlalu spektakuler. Yaiku iso nguripno wong mati, marek wong pi. Nak mukjizat sing sedengan ae mesti nak ramah. Kok marek kan. Terus sampai spektakuler malah dadekno blunder. Akhire Isa malah darani pengira. Sebab itu periode Nabi Muhammad melawan. Nabi Muhammad sing jare Sayyidul Awalin wal Akhirin malah amen ala al-basa. Ya ngetokno sisi kemanusiaan. Iku keliru barang termasuk sisi napa? Termasuk tukaran mertua dulu. Iku sisi kemanusiaan. Yang penting tauhid aman. Semakin tanpa al-arad al-basariyah, tauhid semakin aman. Paham? Sale kados kula ngeten iki kula jagep ngalih. Kowe kudu tetep ngetokno al-arad al-basariyah. Kamu harus yakin misalnya kita dadi wong alim. Nah, berjenengan sinten sing ngarep tafsir? Ya ono wae. Lah misale boten ra ono Allah, anggere pangeran jono baik-baik saja. Kudu ono, ben tauhid ojo terus gawe dinasti dhewe, sing yai pantese dinasti iki mbok alopon terus. Alim. Wah, kok gawe aturan dhewe. Paham ya? Ini masalah-masalah yang sensitif. Cara ahli tasawuf darahnya sirik khofi. Ketika kamu tidak lulus dalam masalah ini, darahnya sirik nomor khofi. Akhirnya Nabi Muhammad sering kita darah di depan umum. Bahkan Nabi Muhammad sering melakukan yang pasar. Hal yang cara ulama yang muruah. Mangan ini pasar, cara ulama yang muruah. Apa menipu nak? Tapi Quran malah nurono iku. Aku ramutus rasul illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna bil. Jadi lucu kan? Sebuah kitab suci yang konsepnya samawi, konsep wong sempurna rasul malah illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Rasul tak utus mulai dhisik iku ya wong-wong sing prilakune layak tuntun atau ama wa yamsuna bil asab yo doyan makanan yo gelem mlaku-mlaku ning pak. Lho kenapa sifat makan makanan kok jadi prestasi? Karena ketika Isa terlalu ketok tirakat malah jadi pangeran. Bayangin wis waduh ramang telung dino iso miber. Lho itu kan kebohongan publik, iso miber tenan ta ora barani iso miber. Artinya apa? Kesucian ini malah menjadi kasus. Sebab itu al-arad al-basariyah untuk melawan musyrik itu malah apik. Gini ku wow, kalau bolak-balik matur, ngelem nabi mestine kan wonge zuhud. Utawa di keramat apa, tak mujizat apa. Quran kalau sederhana, illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Bela. Rasul itu wong-wong sing doyan pakanan, yo mlaku-mlaku ning pasar. Ketika Allah kepengin ngilangno Isa dadi pangeran, nyifati Isa nggih ngoten. Kana yaqulani ta'am. Isa mbek mbuke ya doyan pakan. Pakan kan nemen to istilah kana ya kulanit. Isa tak mbuke doyan pakan. Lha itu antek ngamet, wong kiai barane ngene tersinggung. Pak Yai yo, Ustaz juga manusia. Wah, kiai apa doyan duwe tersinggung. Padahal doyan tenan. Jadi malah Ustaz. Bang. Padahal itu tidak apa-apa, itu malah baik. Semakin tidak kultus, itu malah baik. Karena tauhid akan aman.
Sebab itu Quran biasa nyifati Nabi yakuluna to'am, nyifati Isa nggih kana yakulanit to'am. Iku eling-eling. Lah saiki mbok misalnya sampean dadi kiai lagi puncak karir ataupun sawangane agama nak baru tinggal kowe redup. Kowe sing mengendalikan agama. Ya kuwi mun mostek. Agama kok buyute. Diwacanae. Mulane bener iki tau Umar, kula setuju model Umar. Ketika beliau jadi khalifah, kronik-kroniknya tak kok. Mbok jenengan wasiat khalifah sinten. Terus ana kroniknya mbok putrane jenengan, bangune sampe buyutku tak kek anak-anakku. Sebab itu khulafa Rasyidin di tradisi baik. Agama itu tidak milik mereka, sebab itu tidak mesti diwarisno anak. Nabi Muhammad juga punya percontohan baik. Sausé Nabi menjadi khalifah Abu Bakar, pada Abu Bakar Umar wong liya kabeh. Baru Umar wong liya kabeh. Ora kaya saiki kudu kiai yo putrane. Iya. Nak ngalim ra apa-apa ya ora. Lha mergo anak kados kula ora ana iki ora tetep ngalim. Tetep layak mulai kasil. Tapi yang jelas itu tidak boleh begitu. Terus bikin aturan sendiri. Mulai mantur apa? Orang ngomongnya orang bicara. Paham itu jadi sejarah. Makanya sampai nak maca Quran ya, niku kudu dielmoni. Yen ana unsur sejarah. Jadi ketika Allah mendikan subhanalladzi asra bi abdihi abdan idza shalla fadkhuli fi ibadi wa tuli itu satu kata sanjungan. Mergo dengan disebut abdun itu artinya menghilangkan kesan-kesan uluhiyah. Dengan Nabi dari doyan pakanan artinya Nabi ora pengen. Mergo Nabi Muhammad itu trauma zaman Isa terlalu khusyuk, nak pambinan putih. Nak mangan sak kadare, opo-opo sak kadare sing sifat dasar. Akhire malah dikultusno dadi pengen. Lane dari pengiran waroh baniyatani tajauha maka katabna alihim ila tiwa arwanillah wa marauha haqqan apa li ayatiha. Mulane sampean andelok kaya aliran-aliran sesat. Rata-rata kusuk-kusuk. Gara-gara tang khususnya sering mlebu kamar kaya wis entuk roh Jibril. Iku bukti betapa khusyuk uritan terus secara subjektif ngeklaim awake tiyang wong gampang percaya sawane lunak-lunuk. Ora tau ning Facebook, ora tau ning dalan-dalan ning kamare wong kan terus pikirane macam-macam lho. Akhire dia masuk akal tenan ketika dekne ngeklaim roh napa? Jibril. Jajal dekne rada preman. Kan wong malah rapati percaya to. Tapi resikonya apa akibatnya apa? Wong akhirnya percayane mbek pengen. Lan kok tanya, jangan mati-mati bukan khusyuk. Mun komitmen. Tapi berangkat dari istihad loh. Nah, sampean aku tuh mental. Semuanya bakat preman. Panjen gento ora khusyuk. Ora khusyuk ora berangkat kok istihad. Panjen mental gento. Orang lo gagarane blas itu kan enggak pilihan istihadi. Jadi ora prestasi. Paham ya? Ben roh asal usul. Sebab itu gaya kepemimpinan Isa enggak diulangi zaman Nabi Muhammad. Itu ben roh. Kenapa Nabi Muhammad dalam perilaku keseharian kok biasa-biasa wae. Mukjizatnya Nabi kan biasa-biasa wae, ora spektakuler kaya Isa. Urip wong mati. Waktu dulu akmahawal abro. Nabi Muhammad biasa-biasa. Nabi Isa spektakuler cilik wis somo, wong mati iso diurupno. Mane kan ada dia ya keramatan sih biasa-biasa itu. Mana biasa. Ora paling aman. Ada keramat. Mergo nak spektakuler malah rawan dikutusno. Akhire kowe dadi pangeran. Dadi pangeran kirawan dihisab. Ora mulai di dunya kok ngatur-ngatur pangeran. Berarti ora kun murodan malah muridan. Niku ora abdan. Paham? Wa alam tukalan ing dalem nalikane mulang ingsun ka ing sira alkitab ing Quran wal hikmah talan hikmah wa Taurat talan Taurat wal Injil lan iki termasuk nikmat diulang kitab hikmah Taurat talan wa itaqlulan nalikane iso gawe sira isa menati ini saking debu utawa saking lemah kahe ati tori kaya dene bentuke manuk ka surat itu dikse kaya bentuke manuk wal kafu te kafu bi ismun iku isim di makna mislen lan makna iki jadi kahe ati tori maf'ul iki berarti maf'ul ikahe atitori, mikahe atitori, engkang koyok manuk. Biisni kelan izin itu. Nah, cara kitab-kitab sing percaya konek-konek, kitab kan kuat atau sing mulai kitab rasional. Kalau kitab hadis itu kitab paling akurat, mereka ngambil riwayat sing sahih
sampai kitab klenik cara Quran, cara ilmu kitab darani hikayat Israili. Iya. Ya setengah-setengah fiksi. Jadi manuk itu kelelawar. Mulane lawa iku nak cara Jawa ora prestasi-prestasi amat. Tapi wong tertentu ilmu-ilmu perdukunan paling good sampai lawa. Mergo zaman Nabi Isa gawe manuk iku dari pilihane napa? Lawa. Mulane kewan ora pati barek dimitosno ya lawa ni. Paham ya? Tapi gue tenan bahwa jelas orang pikir jelas. Apa? Biasanya klan izin insun. Fatan fuku mongko nyebul sira isa biya ing dalem ten fataku mongko napa. Kahe ati to iri tono apa ten iku ora manuk tenan bisnis klan izin. Jadi gawe lemah dibentuk kaya manuk disebul iso miber tenan. Wah spektakuler biro dadi. Jane mujizat Isa klirune kan cek dasate ngono. Akhire malah dagem napa? Padahal Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal diusir ya lari-lari tenan terbirit-birit. Ora habasa. Jadi sing normal ngono tuh, di mertua lari ya biasa. Nabi Muhammad ngoten. Cara Nabi Muhammad kok Nabi Isa Abu Jahal disulap ngono ngoten. Nabi Muhammad kejar-kejar Abu Jahal lari tenan. Akhirnya ini dia malah mukai Bataria sedang tenan modorune. Ketika dikejar Abu Jahal CS ya Bataria sekali. Sehingga punya taktik Bataria. Ali kan nyekeli kemudian Nabi Muhammad Bataria kabeh. Nah cara Nabi Isa ra mboten nyebul lemah dadi lawa kabeh nyangkoti wong kafir kok kita kiye-kiye jaduk. Terus kadang itu disebut dadi tentara iku maksud didongane. Tapi ora iso dadekno. Kemarin itu loh. Jadi duwe jajahe tapi rek kebukte. Nah iku angin tunggal. Ngono itu tetep ora pas. Mergo Nabi Muhammad dhisik lah orang anti spektakuler ngono. Ya, paham ya? Malah kita orang Basaria. Cuma dasar orang keramat ya, tetap keramat lah. Nabi Muhammad macam kita orang Basaria tetap pengaruh. Nah, sampai kita orang Basaria bubar. Mau ibu kusu, orang sing nyekno, pemenang. Apa menang kita orang Basaria, malah bubar. Orang usah jazab, apa aja menang jazab marah, tutup. Terus ibu topan era di pengaruh. Apa menang ora? Malah bubar. Paham? Jadi mukjizat itu nak keluwen ya akhirnya malah blunder. Ngene waktu beri ulan marasno sira Isa al-Akmah mung sing utawa labro sing kena penyakit baru. Ini kan ini. Iki kuna manane penyakit roto iki. Wa itu khlijulan alikane iso ngetokno sira al-mauta ing grogro mati ning kuburihim sang grogro kubure mau akhir kale urip iki. Wis tak ngamel mukjizat nganti iso nguripno wong mati. Tak ngamel. Wah, kafah tuh mukjizat ini tidak ada, nabi-nabi lain bukan tidak ada mukjizat. Wah, kafah tuh lanalikane nyegah itu Bani Israil lain Bani Israil angka sang sirosina hamu nalikane niat Bani Israil dikotika klan mateni ir. Kecil tahun nalikane nekani siro rumeng Bani Israil juga dinati klan piro-piro bukti mukjizat. Faqala alladziina kafaru. Mongko ngucap sapa alladziina kafaru minhum. Sapa wong kafir sanging Bani Israil in hadza ila sifum. Tapi nggih ngoten sesuatu sing spektakuler ditanggapine loro blunder kabeh. Mulane aja niru Nabi Isa. Syariat kita anit tapi millata Ibrahim apa? Sesuatu yang spektakuler loro-lorone mesti salah. Ditanggapi wong sing gething darani sithik, ditanggapi sing tenang terus dadi mistos utawa putus sing berlebihan. Ora baleni malih. Apa-apa nak keluwen mukjizat spektakuler loro-lorone salah. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrun sing gething darani sithik. Sing seneng terus ngutus mitos. Gitu piye? Misale madun, teng sofa iso mlaku durban, udine kiai. Kiai sak wise nyoro. Akhire ana kriteria kiai bisa mlaku dhuwur. Wah ramarem iki kiai iku ora iso mlaku durban kok zaman Mbah Mustofa. Padahal inti agama kan boten ngoten, inti agama pokoke ja'anat ila Allah, ja'anat ila sholat, pokoke wong kok ngomong sholat. Iku ora wong kok ngomong percayani kowe ora percaya wong liya. Pak Dum bentuk gula akeh ae iku jenenge. Lha ndak, sampean pikir, lho kula lho cara Jibril ngandani kula di keramat, misale malaikat Jibril enggak hak kowe di keramat terlaku durban. Kula melihat boten. Karena itu nanti akan menjadi hazin nafsi. Ya itu tadi, ketika satu kriteria itu spektakuler, kriteria kiai selain alim keramat, termasuk terlaku durban. Kemudian jadi kriteria bagi orang setelahnya.
Wah lamaran ra dikene Mbak Madun, ra iso mlaku dhuwur. Apa tarif ulama iku mlaku dhuwur banget? Tarif ulama iku wong sing ngajak wong ilang. Wah. Mestine prestasi ulama. Madun lho sukses, sangkong ra salat dadi iso. Sebab itu sampean delok teng hikam teng itu semua wali yang ditawani selamat rata-rata menolak. Wali-wali yang kelas A, itu papan atas. Itu rata-rata menolak. Karena dianggap tidak penting. Paham ya? Dianggap tidak penting. Tapi nak papan menengah bawah malah boleh ijazah begitu. Lari repot ijazah itu bukti. Itu kemarin terus status itu. Ijazah itu tetap penuh. Kon mau sak mene tapi tetap reso. Itu malah perkorona kan. Ya itu tadi, sebab sesuatu yang spektakuler itu akan melahirkan dua hal sing ekstrim kabeh, sing ra seneng darani sihir, sing seneng gak iso dadi khusus to napa mitos. Weleng-weleng. Sebab itu Nabi Muhammad sampai ulama yang nganti sakniki sifatnya Nabi sidik amanat tabligh fatona. Mulai cilik tak cilik kon ngapal lo termasuk sifatnya Nabi al-Arad al-Basariyah, Nabi juga manusia. Itu malah penting. Karena itu tadi bisa menghilangkan sifat-sifat uluhiyah. Iya. Paham ya? Jadi kan ada di kiai di masalah tidak asal gak dosa, nah dosa keliru. Orang ustaz juga manusia, ustaz kok begitu. Nah, ini dosa keliru. Paham ya? Jadi mukjizat Nabi Isa akhirnya jadi blunder. Lah sebab ini kalau cerita terus ya. Karena secara zahir Isa dianggap pangeran iku gara-gara mukjizat Isa. Kalau baleni malih. Piye wae asal usule Isa dianggap pangeran mergo mukjizate terlalu spektakuler. Sebab itu coba Isa itu nabi sing disifat perkara iku. Sebab itu pertanyaane Allah Nabi Isa a'antaku talina sitasuduni wa umya ilahi mintu. Gak ngomong satu takok kowe nganti kowe dianggap pangeran asal usule iki. Itu nabi lain ndak ada yang kita begitu. Paham ya? Akhirnya bisa loro kan kudu jawab pertanyaan iku kan. Gak ngono asal usule piye cara dakwah nganti akhirnya dianggap. Jadi dia kan masih lebih atas tinggi, ya mau mulai dia itu piye? Dia takut ya. Mau agama ramatan alami lucu kayak dinasti mu piye? Piye nggak masuk? Tak takut bagangin deh. Enggak bisa. Akan digunakan ini. Ya itu semua loh. Semua kiai kan kemudian berdinasti. Itu kita kono sebenarnya. Paham ya? Satu jerak-jerak. Lagu dulu yo. Sama yang mana itu ya? Saya di dinasti apa itu? Tenang. Siapa takut? Gila lagi. Orang berkorong, misalnya dulu berkorong kok buat larang itu. Nak uraan sing juga haram. Mergo hiburane wis duwe. Nama itu halal kabeh. Iki lak atune ya halal. Mau misalnya guyu pas pedang ini kok. Oh, sekali ning omah sumpah. Iku pun kula hitung, secara isan kula hitung. Rata-rata santri ku mlarat. Kula kena ade tanglet Gus yen ngaji kok uraan. Ngono wis lak ikhtiar. Rata-rata santri ku susah. Pas ngaji bocah nangis meneh. Wis tak pikir. Artine uraane ora krana uraan, berangkat sama ikhtiar. Ora santri kono. Rata-rata kiai santri wong sumpeng. Lho ngono kok tidak sumpeng meneh. Istihad. Oh istihad itu enak, nak bener palau ajroni, nak salah ajron apa? Jadi bodak bati. Ilah sifron mungkin. Ilah sifron kecuali sifir kubinon yang jelas. Wafi kiro aten satirun. Tegese wong sing ahli dikira Isa tegese Isa. Ini wow. Akhirnya malah blunder gini wow. Sing senang Isa berlebihan darani pangeran, sing bueteng darani Isa tukang sihir. Kelangan kabeh Isa akhirnya. Penggemar Isa nganti saiki nglakoni trinitas, sing guweteng darani anak zina utawa si kelor mati. Nabi Muhammad tak lumayan, sing seneng tetep darani nabi. Sing gedhe darani sirla tapi sing seneng kan darani nabi aman Nabi Muhammad. Paham ya?
Nyoro lho ben kok wong keramat sing beting darani dukun. Sing tenang paling sowan ora gila. Hari gota. Lah biasa mawon kan, gawe-gawe mawon, biasa-biasa mawon. Wah, Nabi Muhammad aman, sing sumpah nenggarani Nabi tenang. Ini sayyidil awali wal akhir. Sing tenang Nabi Muhammad akhirnya maca wiridan didiane Nabi, iku wiridan tauhid. La ilaha illallah wa la syarika lahu subhanallah alhamdulillah. Wiridan tau. Sing gedhe gak masalah, wong gedhe mbok perhatekno. Nabi Isa bludur loro-loro ne, sing suweneng ndek ya kecewa. Nabi Isa ketemu ngomong sing suweneng ndekne kultus ndekne pangeran kan yo kecewa. Sing gedhe darani sikir, kelangan kabeh akhirnya Isa. Sebab itu Nabi Muhammad tahu Isa tapi orang konon Nabi. Saat tapi bila Ibrahim mana kok? Nabi Ibrahim dia tak basaria. Paham je? Basaria sekali Nabi Ibrahim. Wong wonten tamu nggih, sajaan bin Hani. Ora terus ketok keramat khusus. Ana tamu langsung disebelehno. Cara saiki wedhus. Kiai kuno namane diiklan kelan pedet, Hanisin kan den bakar. Jadi ana tamu ya disambut diiklan apa? Kan mayoran, ora terus ketok khusuk ning dalem kumuh kabeh mergo warok ijo yo ora ten. Nabi Ibrahim ana tamu ya pada diiklan apa? Hanis pakar bahu ilahi sekolah ala apa? Tak boleh. Artinya biasa-biasa. Ana tamu ya disambut dikei hidangan mewah. Ora terus ngetokno sufine nang omah ora apa-apa ben dilem zuhur. Nek padha bilane boleh bono. Padha ora ngerti ini sejarah iki. Darani zuhur iki mau Nabi Ibrahim iku tamune dikai wedhus, mangan enak. Dene rapati entuk apa, lha jenenge zuhur, mergo kelangan tuh. Nah. Ora entuk kok zuhur kon. Paham ge? Ben iki ben eling jenengan iki. Dados Nabi Isa akhire kelangan kabeh. Sing seneng yo ngecewakno, mergo berlebihan darani Isa napa? Pangeran sing gedhe darani iki. Dadi kelangan. Wes ngono kok ning akhirat satu-satunya nabi sing ditakono urusan ngono iku Nabi Isa tok. Gak ngono tak talu suwe kok nganti kowe dagep pangeran. Antakul talina titasidun ya umya ya ini min dunillah. Kok nganti akhire kowe mbek buok dagep pangeran piye? Akhirnya Nabi Isa jawab standar para nabi. Qala subhanaka la ilma ini mboten ngerti kok maya kulo ya. Aman ya. Aman. Akhirnya jawab kan subhanaka maya kulo ya aku la kali salin apa? Ya. Kulo mboten ngerti Gus. Aman. Paham nggih? Jelas, nah saya ini supaya aman kaya Nabi Muhammad disampean rasa keramat. Selain itu duwe ya ora usah. Paling. Nah nggih selain itu duwe ya ora usah biasa. Biasa. Panjenengan biasa. Arulan biasa nah itu. Nah artinya ini berarti kan saya itu ulama yang sangat menghormati hal-hal yang biasa. Berarti aku hormati sampean toh, sampean kan biasa-biasa saja. Lah saya ini pangkat biasa tak tinggikan. Ini kan bentuk penghormatan. Paham ya? Rata-rata sampean kan biasa. Status biasa ternyata luar apa? Untung, sampean kan untung. Udah luar biasa ini. Ada biasa-biasa. Doain al-kaitulan nalikane paling wahyu ingsun ila hawari namaring pira-pira hawari amar dulu dite perintah ingsun ing hawari ala lisani ing atase lisani Isa an amin ento iman sira kabeh iklan ingsun wa pira suli lan rasul ingsun Isa diksi Isa kalu padha matur sapa hawari amanah iman kita dina kelawan Isa lan rasuli utawi diwa pira suli dina lan diwa pira suli wa lan nyekseni panjenengan di anak muslimun lan satene muslimun Islam kabeh. Ukru ini ngasira sekolah nalikane dawuh sapa hawari napira pro hawari ya Isa bin Maryam Isa bin Maryam iki penggemar bolak-balik iki niki ki ana talusule kaum hawariyin kaum pecinta Isa bolak-balik gara-gara Nabi Isa iso muridno wong mati iso nambani wong pitik artine sering bisa hal-hal sing luar akhirnya penggemar jalukane ya aneh-aneh gak ngono ta iso ora ujug-ujug ono hidangan ceblok pala. Nah misale dhisik Isa kita biasa-biasa wae kan jalukane ya biasa-biasa. Wah, iku gara-gara asal usul luar biasa. Umat lah yang nuntut luar biasa. Wah, akhirnya Isa. Paham ya, kalau gue kiai terkenal iso mikir iso iwat minggu banyu. Akhirnya santri dia ijazah ngono.
Padahal kowe sadar gak iso iki bodoh nih kan. Ya bodoh iki. Wong kowe sadar ra iso tetep didadakno jenenge bodoh iki. Wah, ini dosa bodoh nih kan. Nah, Nabi Muhammad boten enten kasus sahabat yo aneh-aneh, Nabi Muhammad ngetokno biasa-biasa lah. Aman. Nabi Isa boten. Wasire kaum sing seneng ae gawe hal yastati urab buka ayuna dilale nama ibadah minat. Wah kok akhire malah lara terus. Paham ya? Nah, Nabi Muhammad boten mau dibedak abulan yo lari-lari. Nganti kok abah-abah ning abah dibule salah juga. Rajane ngongkon wong bento-bento kan ngejar-ngejar Nabi Muhammad balik nang Mekah. Akhirnya hijrah Habasah Tania sampai akhirnya hijrah nang Medina. Itu sangat manusiawi yang dialami Nabi Muhammad manusiawi sekali. Zaman melarat kere, zaman berdek, numpang wong. Nabi Muhammad semua sejarah itu basariah semua. Jika umumnya perang itu susah, sukses yang perantauan. Pokoknya basariah kabeh. Ya kaya nang melarat kere itu dengan perantauan kiai. Dari Muhammad diarani Nabi tenan yang mulai teng Medina sukses yang perang. Soalnya bingungan orang mesti itu jalan. Tetap mudah pangkat tuh. Artinya ngempet sidik, mudah pangkat untuk bani kan lumayan. Ngempet bani. Akhirnya kaum Khawariyin dhewe jaluk ya aneh-aneh, termasuk hal yang tadi urut buka Yunus Jilali nama ibadah minat. Niku ngene wae ora asal usule, nganti jaluk aneh-aneh ngono mergo Nabi Isa sering nunjukno hal sing luar napa biasa. Dadi kabeh ora asal usule. Hal yang tadi wono to poso ya fal sik poso sapa buka pengiran Nabi qiraatin fil faqaniyah. Sebagian qiraah macane hal tastati urabbaka. Ya wa fi qiraatin bil faqaniyah berarti macane seperti hal tastati urabbaka. Wa nasbima lan asai perkara badhe sawise hal tastati berarti rabbaka. Tukot diru. Utawa takdiru ana to poso sira antas ala ento jaluk sira ing rabbaka. Ayuna jila ento nurono sapa buka alena ing atas kita maidatan ing hidangan sama sang langit. Jadi juga lo ujuk-ujuk orang pakanan siap saji ceblok pola. Ini bolak-balik gara-gara Nabi Isa sering duwe mukjizat spektakuler. Akhirnya jalukane umat ya aneh sing spektakuler. Nah, sing biasa-biasa. Iki jalukane umat biasa. Semuanya prestasi nggih ngoten. Sampeyan dadi umat Islam kok ambisi malah loro. Sale kowe terkenal ambisi, jadi DPR itu penggemaran ra kuat. Mboten sak jenengan pantes bupati. Karena bupati penggemaran, wong gue kita ambisius, sajinan fantasi guber, malah rabar, jadi barang mau nakal sulit, jadi penjaluan juga berangkat ke atas. Bodoh gue sama adik lunak gunung juga, si santin di jasa mono yai, supaya 10 juta jenengan. Jadi penjaluan nujono hal-hal harian harus yang dijalu. Jadi kabeh nakal sulit, dengan di kaum Khawariyin jaluk ma'idata minas sama, itu mergo Nabi Isa mbak sering nujono hal yang luar nopo. Sambung kan. Kala matur lagu maring kaum Khawariyin sapa Isa takwa. Nah niki sirine Quran. Ketika kaum Khawariyin njaluk hal-hal sing aneh, jawab Isa seperti takwa. Kowe iku wedi ning Allah. Itu artinya apa? Itu tidak baik. Paham ya? Itu tidak baik. Sebab itu Nabi Isa ngutus takwa. Lha niki kangge tiyang sak kula sing hafal Quran itu terjadi girah betul. Kersane Allah kalau baleni malih, kersane Allah, sing jan kersane Allah. Iku ge inna fi khalqis samawati wal ardi wastilafil laili wan nahari wa kultilati tasrifil ba'i lumayan paunat. Langit bumi segara kabeh wis bener-bener cukup dadi ayate Allah. Lah ayate iki kaum napa? Yakin. Sebab itu Allah tersinggung betul ketika ana wong isih nuntut ayat mana tersinggung. Misalnya jaluk jaran untuk waktu, jaluk maidah minat Allah tersinggung betul. Karena bagi Allah, cara Allah benar-benar langit bumi diciptakan sekeliling kita. Itu adalah ayat. Mulai ketik dalam semua sunnah Nabi yang jalur ayat aneh-aneh itu mesti Allah juga. Nabi Ibrahim kesayangannya Allah, terkenal kesayangannya Allah. Ketika Nabi Ibrahim takok, Robbi arini kaifatul mau Gusti mbok sekali-kali kula dibudono kaifatul. Jawab Allah sini, sekolah awalam tuh ini raiman tadi. Paham ya? Benar-benar asal semua kan jalur anak-anak prestasi. Paham ya? Mana jasa yang anak-anak mareni. Tutup ribuan itu. Woi
aduk ilallah sing ikhlas. Kalau ada ora juga lho. Wong ibadat pokoke wa mau miru ila ya butuh wa mukhlisina lahu. Lah ana sampean protes, Gus, gak dikaja. Simpenan sithik mbok protes. Ora urusan apa, maksudnya iki mung nyamar tauhid. Ora masalah, asal mandi tenang. Tapi yang jelas Martin, dalam semua sejarah kenabian, cara Allah itu tersinggung. Itu tadi mergo bagi Allah inafi kau kita mawati wal ardi cukup. Nggih lah ayat iki kaum ya. Kok jaluk sing aneh-aneh. Sebab itu Ibrahim sing dari Khalilullah wae ketika Rabbi arini kaifatu mauta qala awalam. Ketika umat Nabi Musa berlebihan jaluk arina wa hajarotan. Aku yo kudu ro Allah langsung. Piye akhire Pak Akoda dumut soal akhir disambar blek. Mergo jaluk aneh. Mane mareni iki kok jajah sing sane aneh tupet ngono mbut. Lho, saya berkasih bisa, aku anak dia, dia dijaga anak itu pasiennya bapak kula mboten ana. Piye ngalim guru kula mboten. Aku wis pripun tak buku. Lha cara kula tenang klene wis bisa tak jual lho. Tapi aku mau atas nama kealiman tak digalot. Dilelang wis. Dilelang. Jadi hitung-hitungan kealiman itu memang nggak boleh. Dengan kalkulasi kealiman itu nggak boleh. Tapi nak sampean gedeng mboten nang. Kalau senenge mbek iku kok mbok protes. Iku kan sik mentalane hiburane kowe kok mbok protes yo keliru. Tapi yang jelas bukti gini wae ketika sak Ibrahim, sak Nabi Ibrahim lak ampun Khalilur Rahman. Iku nate tanglet Robi arine kayak tauhid. Jawabe Allah sing ini, qala awalam. Kowe kurang mantep bae kok nganti takok ngono. Antek ngamek sak Nabi Ibrahim dijawab qala awalam. Andai kan Allah berkenan kan langsung, ya mungkin kesayanganku tak warai. Tapi tetap dijawab kalau awal nopo. Paham ya, tetap eleng-eleng. Mulane Nabi Isa jawab dengan ittaqu wa kok jawab aneh-aneh ittaqu. Ittaqu dia sira kabeh Allah yang Allah fikiratul ayat dan jaluk ayat sing aneh-aneh iku temu mukminin. Namun ana sira kabeh wong iman kabeh. Kalau ngucap sapa khawari nuri dungarno kita soalah yang jaluk maidah bin asli anak kula supaya iso mangan kita biasane maidah. Watat mainan lan dadi tenang atas kunate dadi tenang apa kulubuna ati kita bisa dadi yakin lan tambah yakin. Wa anak lama ngerti kita enas dadi kitabah kita apaan ilman ilmune. Aning dene kelakuan mukofafatun anak kata temne sira kok sodar kana teman-teman bener sira nek kita video ing dalam ngaku nabi wa naku na alihan nasi. Nah ana kita alih ing atas nubuwah tiga nasi setengah sangking wong sing nyekse. Kala dawuh Bapak Isa bin Maryam, hasil akhirnya mereka mengutarakan alasan. Akhirnya Isa matur ning pengiran, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas. Kula aturi nurono panjenengan alih ing atas kita ma'idatan ing hidangan minas sama. Takunu kang ana apa ma'idah lan kedhe kita iku idan dadi pesta ya manusia ing dalem dinane turune ma'idah idan dadi pesta dadi lebaran. Nu azimuhu kamu ya ana kita ing it wa nasrifu wa nusarrifu lan mulya ana kita ing it. Di awalina kedua generasi awal kita, utawi dawuh awalina badalun dadi badal milana sanging dawuh lan nabi ada di jari lan balene huruf jar. Ini ulana ana huruf jar barena di awalina. Wa akhirina akhir kita memang tekse wong yak kang teko sampean badara sausé kita. Wa ayatan dadi ayat ningkat ing panjenengan. Nah iki sing mari Allah tersinggung ini wa ayatan ningkat. Niku bukti nek teori kula bener pentingnya ngalim hafal Quran bener. Mergo cara Allah inafi khalqis samawati wal ardi wis termasuk ayat. Kok saiki trimo maidah wae dituntut sebagai ayatam. Akhirnya Allah tersinggung. Saking tersinggung ini munazziluha alaikum yo tak turuti. Tapi yo pama yakfur bi dumikum fa inni wajibu adaban alju adam minal yo tak turuti. Tapi barike ada macam-macam sama yakfur ba dumikum. Nuruti tapi budrak. Lagi bukti nak teori kula bener. Allah akhirnya nuruti tapi ambek duka. Jadi nuruti tapi ambek ngendikan pama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibu adzabal au adzibu hadam minal. Kowe tak turuti tapi ada macam-macam. Kowe tak siksa kelawan penyiksaan sing ra ono kembaran. Paham ya? Iku artinya kan dituruti tapi enggak berkenan. Jadi cara kowe njuk misah tak turuti gak ono mabar iku njaluk nek. Gua nuruti tapi gak berkenan. Nuruti campur ngancam. Nyatane Allah jawab ngene iku. Inni munazziluha napa alaikum tapi fama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibu napa ada. Paham.
Wow, adi wa hadam minal. Wis entek ngamek to, azab sing ora ono kembaran. Wa ayatan dadi ayat tingkat sing panjenengan ala kudro tiga ing atas kudro panjenengan. Wis ketok kudro kok nantang-nantang takok kudro meneh. Wa nubuwati lan nabi ingsun warju kenalan kula aturi ngene ngresem panjenengan ing iya kaya ing maika wantau te panjenengan khairul tikin. Iku bagus-bagus zat sing ngekeki rezeki. Sekolah jawab sapa Allah mustajiban hari jati lalu mari Isa ini munazziluha alaikum. Ini satu meningsun munazziluha. Bakal nurono maidah ingsun kitabun batas dit alaikum ngatas sira. Yo tak turuti tapi yen sama yakfur ba'du. Paman mongko te sapane wong yakfur cek kafir sapa man ba'du sause turune maidah badane Julia sause turune maidah. Mingkum sang sira kabeh nek cek salah. Fa inni u'adzibu. Fa inni mongko satu meningsun u'adzibu bakal nyiksa ingsun hu ing wong. Azaban kelawan sing lau azibu kang rong tau nyiksa ingsun hu kan azab ahatin ing suci minal tak turuti tapi demak-demak nah akhirnya ditiru ki Jawa tuh akhirnya ini jajah khusus kowe nak melanggar iki terus gudiken wong ada melanggar iki kiri sak pusat pitung turu nah akhirnya jajah sing serem-serem ancamannya serem pisan ngono ku ra jajan kembar akhirnya jajah serem ancamannya ya napa serem. Kowe ada tak ijazah hidup nasor, tapi tak musuh ora bener balik ning kowe kan mesti. Niku ora jajan kembar ki, Bos. Ijazah misalnya hidup nasor. Iki nak mbok wacane musuh, iku musuh hancur, tapi sekali sing bener musuh kowe sing hal. Iku wis ana sunah, iku barang aneh-aneh ancamane ya paham. Ya akhirnya ya hancur sing durunge nasibe hancur. Durunge moco hancur malah lebur. Dia orang itu ya. Dia musuh kok rewangi motor jep nasar lho apa. Wong iso wae musuhi kowe mergo kowe sing salah urusane. Piye kan. Datang nasar wae. Pana jalan motor dia nak moco begini dan ora niati napa? Wa masikum kula masak wa tamirhum tasbiro wa masak tamahum wa farik damahum. Oh dia hati mau terakhir wa tamirhum napa? Tasbiro. Itu dewi kula nggih gadah ijazah. Kula nu ijazah hizib mulai naksor sampai bakret sampai entek ngamek. Tapi kalau nggih biasa-biasa mawon, itu kan nggih biasa mawon. Artinya biasa nggih. Satu tawasul ilallah kita menyebut Allah. Nah di masalah lapor Allah sebatas itu. Jadi kita baca doa-doa itu harus dikawal dengan ilmu tasawuf, ilmu sufi. Ya Allah karena Engkau Tuhanku, aku ndek musuh nggih lapor jeneng. Kalau dua problem tentang keluarga sing lapor jeneng. Ini sebatas itu tidak kok ingin dia wajah merumtat miro. Malah karu-karuan lho. Jadi riyen di sikayatul auliya itu dalil istiqor ya. Tengene ini lho, nazmane para tasawuf monten. Fadu'a iwabtihali dalilun istiqor. Ndonga mbek njaluk mau bukti nak kita butuh Allah. Ora urusan dibadani ta ora. Jadi kalau kowe njaluk duit ibu empuk, kalau nyuwun duit 50.000. Kowe kan ora mesti roh ibumu ngekeki ta ora. Utawa duwe ta. Tapi njaluk itu bukti nganggep ibumu cek wong tuwa. Cara bahasa Jawane bukti kowe manja mbek ibu. Lah njaluk kemungkinan iki ngoten. Kowe wis sajane ora perlu urusan disebadani ta ora, tapi kamu minta Allah bukti kowe nuhano Allah. Lan bukti kowe manja mbek Allah. Lah nek kowe nuntut disebatan itu malah kowe keliru, mergo ngatur-ngatur Allah. Anak manja dibeling. Artinya ngatur Allah anak manja film be Allah. Akhirnya barang over ngatur-ngatur lah itu Allah meneh gak berkenan. Man tetap kun murabdan wala takun. Dan kita tetap doa, tapi itu mau dalil istiqor sebagai bukti bahwa kita butuh Allah. Paham ya? Jadi orang urusan nuntut ini boten. Nuntut malah boten nansal. Ini akhirnya jawabannya yang ngeten iki. Fa ini wajibu adaban nak wajibu hadam minal alam. Jadi dituruti tapi Allah suka. Fa nazalat mongko tumurun sapa al malaikat biha kelawan maidah nasama saking langit. Alaiha kang ing ngatasi maidah sabatu hifatin utawi itu pira-pira roti wa sabatu akhwatin itu pira-pira iwak. Fa kalau mongko pokoke bahasa pitu iku bahasane wong Arab. Bahasa Quran pokoke pitu kinayatun anil kasra ini. Sab'at samawat, sab'an minal maksud pokoke pitu wong Arab nak muni nggih pitu 70. Jadi misalnya yang munafik intas tafsir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahu. Wong munafik lho mak mujalukna 10 70 tetep rata 10. Jadi bahasa Quran nak muni kasra kinayatun anil kasra sesuatu yang banyak istilah napa? Pitu. Engko nek sampean protes
Bani Israil kuwata kok untuk pitung roti, pitung iwa apa cukup? Pitu enggak bahasa sing diaini, tidak nominalnya 7 sudah kinayatun anil kasro. Jadi wong Arab namun ini kan ngono. Samawat, nggih. Mulane ketika planet ben ditemokno pira wae, sama-sama tetep relevan. Mergo bahasa sapu itu tidak menunjuk nominal apa? 7, 7, 70, 700. Mulane kanjeng Nabi nak ngendikan Allah lagi ngoten. Mat wong munafik iku aku wis jumber. Wis jamono 10 ping 70 lan ora sepuh. Istilah sapi napa? Cara wong Jawa nggih ngoten. Mbok kowe wis 10 ping 1000 ora tak sepuro. Kan ndak ada jumlah 1000 to. Itu betapa bencine sampean ning wong Pamu manane pitu terus protes. Hitung roti dipangan wong akeh. Malah repot ra, protes. Pak karo mau kemangan sapa ngake mindasangi sak atarifatin hatta tabi sing warak kabeh Bani Israil. Kala Ibnu Abbas. Wa fi hadisin ing siji hadis unjila den turono fal maidah na sama isang langit. Khubzan khaliru roti walah manan sadin. Fa umiru moko den perintah sapa Bani Israil ala yakun yen ora kianat Bani Israil wala jafiru. Lan ora padha nyimpen sapa Bani Israil hodin krana sisuk. Jadi syaratnya pokoknya intinya nyembadani tapi rapati berkenan. Jadi kakian syarat. Pokoknya mongko podo kianat so Bani Israil wasdahoro yang podo nyimpen so Bani Israil. Mani pamusiku kira datan wakonati. Mongko den busak atau den guanti raine so Bani Israil kira datan halir rupa ketek wakonati. Rata-rata riwayat darani hanya umur 3 hari. Setelah itu mati. Jadi generasi kera itu munbar. Jadi ini buatan berketurunan. Jadi sampai dulu tentang tafsir-tafsir itu generasi yang dihapus jadi ketek terus mati. Jadi gak sempat diturunan. Jadi kira sama mamang nak kowe iku turunan ketek. Artinya jelas orang. Mergo sing musiku kira datan sudah napa? Habis. Tidak berketurunan. Artinya kita mantep arah turunane napa? Ketek. Jadi Pak musiku kira datan wa kon malah.